Nggih namung derek ndedonga Mas. Iya Mas Gareng. Muga-muga anggenipun tasakuran dalu menika temu wahyuning jodoh, wahyuning katentreman ingkang putrinipun Bapak Tukijan manggih kabagas warasan slamet donya slamet akhirat sakinah mawaddah warahmah. Amin amin Allahumma amin. Awakmu yo gunakne. Mas Uncek uga. Awakku. Landase Yo kabeh kabeh. Enggak. Awas setugel kon ndongake. Ora ngono awakmu yo gelem nyenil. Biasane piyayi-piyayi sing atus jenengan iki Mas Uncek. Iki nek dongane mesti mandi. Insyaallah. Dongane insyaallah mandi. Insyaallah nggih. Wingi tangga kula wah Yai sepuh lara banget kula dongake ya alhamdulillah. Terus bablas. Mas Uncek pas Ya awakmu lho paling ora tak gugu omonganmu lho. Paling basane ning kene tak anggap awakmu ki dukun sing mandi lho. Boyo, dukun kok setugel dukun cabul kok kowe iki. Tegese ro tenan kowe iki. Tegese awakmu ning kene iki ambek duwe omongan. Kuwi bene digugu karo wong kene, ngono. Lho, wong cah cilik ngomong kok digugu ya. Ya Wong tuwa ngomong rong karuan gugu kok cah cilik omongan digugu. Kowe iki tuwekan apa?